ana sawetara pamanmu Kala Bendana ingkang tak dhawuhi methuk marang Paman Brajadenta minangka dadi patih ana Pringgandani nggir. Mbok menawa rasuwe meneh pamanmu inggih prapta ana ing Pringgandani. Oh, Mbak Yu. Kala Bendana wis bali. Mbak Yu, aku wis bali. Kepiye pawatane anggonmu tak utus lumamat ana ing glagah tinunu methuk Kyai Brajadenta. Oh, alah Mbak Yu. Sing sabar ya Yu. Gegayuhan becik kuwi mesti akeh sambekalane ning aku percaya Mbak Yu Arimbi mesti iso nampa. Wis ora usah ngarep-arep Kakang Brajadenta. Yo wisudan iki ndang ditindakke wae. Ora yen durung jangkep Kadang Braja, rasaku kurang kepenak. Wis ta Yu, manut karo aku. Ora usah ngenteni Kakang Brajadenta. Mara prasaja apa kang dumadi? Apa ingkang tok sawang Kala Bendana? Ngene Yu, aku wis sowan Kakang Brajadenta. Aku methuk Kakang Brajadenta nggone sago dadi patih ning saiki Kakang Brajadenta malik tinggal kok Yu. Malik tinggal kepiye? Kakang Brajadenta entuk pangijuk-ijuke sapa? Aku ora ngerti. Dina iki Kakang Brajadenta njabel kesaguane oleh dadi patih. Kepara dheweke sumbar Gatotkaca kena dadi ratu yen wis bisa ngalahke kekuatane Kakang Brajadenta. Aku mlayu rene wis dioyak Kakang Brajadenta. Aja melu-melu. Tobat. Brajadenta gawe isinku. Brajadenta napuk raiku. Aku ora serakah dakah-dakah kabeh wis tak tarekake marang para Kadang Braja tinemune makaya ning kedadiane. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, boten perlu nuwun. Monggo Kanjeng Ibu dipun wurungaken kemawon anggen kula kadhapuk dados Narendra. Kula lila lair batos Kanjeng Ibu. Pedah menapa kula dados Narendra menawi kawontenan negari Pringgandani menika boten rukun. Kula lila boten dados Narendra supados Paman Brajadenta ingkang lenggah minangka dados Narendra. Aja ya Tut. Aja. Sing milih kowe kuwi dudu Mbak Yu Arimbi. Ning sing milih kowe iki para kawula sak Pringgandani. Nek kowe balekke rembug padha karo kowe gawe kuciwane kawula Pringgandani. Wis perkara pamanmu Brajadenta ora usah to pikir, mengko ora ana dalane. Mengko aku dhewe sing ngerih-rih pamanmu Brajadenta. Kula piyambake badhe ngadepi Paman Brajadenta. Bukan malah kaya ngene. Dianggep pendaya serakah dakah-dakah. Ngerti kaya ngene aku ora sudi nyekseni. Yai Werkudara kados pundi Koko Prabu? Menika iki nesan kok. Apa-apa sithik ditampa muring. Apa-apa emosi lho coba. Sampun keparenga lerem saking sawetawis. Pangraos kula menika mboten badhe wonten menapa-menapa kok Yai. Oh. Yai Brajamusti ya Kakang Brajadenta.